antik wis ya bakal deleng wong wadon. Apik dengan. Nang, najan bocah ki bagus, najan bocah ki ayu, sira kudu inget ning omongane Pak Camat. Cang priwe cepat. Ngomong apa sih? Wadon ayu sumbereng perkara, Kowe. wadon racun dunia. Waduh. Ake paku pada keplayu gara-gara, Badon. cer tulis pada nangis gara-gara, Badon. panjak balik pinggawa duit gara-gara. Mijet. Loh, tukang mijet-mijet. Iku pimpinan mijet iku. Ndi pimpinan ndi. Jangan. Kacau. Oh si anak pimpinannya keding mijet. Kin wis jelas kini Bel. Heeh. Bocah di jare sira. Bocah anu. Masa weruas sira mah. Beli berapa warung takon. Ora weru kan. Oh, Bocah ampel. apel. Heeh. Arep bae tikaku. Kin ki aja dalange Chandra Kirana. Oh, kudu mlesat meneh. Mulane kata-kata aku nembang. Masih melesat. Kayak duit. Bocah mah ayu. Ay. Tapi sayang bocah ki kaken cangkem. Cih, maksudnya? Ya kita wong lanang kudu menyadari. Ya iya. Kenang apa wong wadon akeh cangkeme. Ah, Sebab wong wadon cangkeme beli siji, iya emang ana pira. cangkeme loro. Dalah matane menditi kok mau medonone ya. Ah, uli medono dah matane wong modar. Ana siji kono. Wong wadon ku cangkeme loro. Cih. Loro. Ngendi-ngendi. Baka cangkem dhuwur mah contone nang. Ya. Rumbarang-rang manjing, baso manjing, Lep. serabi manjing. Lep. Tapi baka cangkem mesor Ah, khusus apa kun? Rumba ya lep. Iya. Soto ya lep. Iya ya no. Baso ya lep. Lep. Lep ya kabeh. Bayangan kok tok rangsel. iki cangkeme kunyongake bocah. Ya. Nduk, Nun. dadi wong wadon aja sombong. Dibeli. Dadi wong wadon aja kadiran, Apa sih? aja tumesira dadi wong ayu. Teka-teka moyoki wong lanang. Teka-teka nembang mending saire bener mah. Siapa sing moyoki wong lanang, Mas? Harimau sira nembang kaya ngapa je? Ya kita menembang dudu moyoki. Ya tapi saire sira ki ora sadar nembange. Bener yakin kita menuruti lah. Gawe tersinggung ning wong sejen. Emang ana sing tersinggung ning lanang? Lah. Kelingan beli sira nembange. Oh dingin lepan di sing Si tersinggung. Hayati diulangi lagune. Yen dipikir-pikir Go. blesak nasibe lalalala. Ketemu wong lanang dawa lambene. Oh, ya beli. Aku paling bagus Nah, bawa rasane Bener lah, Pak. lalalala. Masih mending wedus karo meseme. Bener ora Mas? ya bener gak sih lu bakas kayak kono nyeluki emang kita. Cih. Pribadi lepan di salahe. Toliana repek kana mana-mana nih siraku. Anak Encong priwen. dasar wong lanang. Go. Lancang celuntang omonge. Ya, Otake mbledos langka isin-isine. iya dong. Beli mawas diri ngaca hakang ning balong. Kenapa? Supaya ngerti ning kepengenane wong wadon. Masih ake brondong sing raine celong daripada kosim untune om. Beli maaf Bi. Jangan dilanjutkan lagu ini. Apa sih Lagunya siapa ini? lagune kita? Lagunya Sira Dewek. Dewek yakin lagune dewek. Siapa penciptanya? Bapak Amin. Ada di dol kasete. Ah, Dibuang. dibuang udah gak aku runtah. Oleh sana wong bengen ngaran dia gak masih kaset baik. Zaman sekian mending kutub bro, ning kutub. Kutub bocah siramat kadaluarsa kuno. Sampean mamas nyewot-nyewot baik aja nyewot baik ngone raine tambah kempot tambah peot. Nyewot baik. Ngone gelis tua endah bagen. Iya sih. Ya. Ngarani siapa tua? Oh, Dari dipin apa ya? iya. Aslinya masih nom kuno. Maksudnya masih nom. Yung tua katon tua soten rai sawan kuno. Agi Sawan.
Iya sawan wangke kah. Siapa ku? Dika ko. Emang kita kenang sawan wangke? Nyakintel memone mau orang gede-gede dika ko. Wah, ya kudu dikukus kita kirain. Kukus. Oh, dari sawan. Awang. Oh, lagi bayi nih sawan wangke. Wangke. Pantesan Iya. kayak tengkorak hidup. Ngandel beli kuno bocah ku. Beli maaf ya mas. Jare dewek mamas ngomong ngalor ngidul ngetan ngulon ki. Tujuannya makan go basa-basi. Basa-basi. Maksudnya apa sih Indahnya? Jare dewek manggoleti dedalan pengen kenalan. Karo siapa? Ya karo sampoan. Sampoan tak keramas. Sampean. Karo sampean. Barang emang naksir si Rakia. Iya yakin. Yang ngerti kita gak? Yang kenal durung ketemu neme usuani jawal jawi larak lirik pasam pesem. Berarti wong lanang mau kan ganteng ora sing ditelang sirak. Bener sampean Ya, ngomong ku mas. Ari konon sono ke bocah ndi? Kula. Iya. Kula ku wong adoan sing gunung mas. Adoan. Oh bocah gunung. Iya. Jagat pengiwaya meni arep mendino. Ih kula ku mlaku wis 3 dina. Subhanallah. Turun gunung sengajane ngembara mas. Lagi ngembara. Iya. Berarti anak sing dituju awakmu. Ya golek pengalaman be. Tapi awakmu kudu sadar dok. Najan awakmu lagi jadi pengembara. Yen lunga-lunga bengi tulung liren dingin. Oh konon. Mandek dingin Pak RT tang. Ning balai desa tak andon nginep. Konon. Sebab suasana iki lagi ora aman. Orang aman. Ora kondusif. Akeh kejadian. Ini wilayah apa sih gini mas? Bukan senok durung iki wilayah Banten. Oh ini wilayah Banten. Ya iya. Jadi ning Banten lagi orang aman. Suasana Banten kurang kondusif Oh banyak. iya. Kejadian pirang-pirang tragedi pirang-pirang. Bulannya senok sing waspada. Iya iya. Untung ketemunya karo Isun sebagai pejabat. Lamun ketemunya senok karo bocah mabok, aja senok jadi korban bakale. Udah disampaianku pembabat. Pembabat apa? Pejabat. Pejabat. Nah, Udah disampaian ki petugas. petugas. Ya ampun kabaran temen. Seorang senopati Banten ya Isun wong itu. Senopati Banten. Iya. Senopati Banten. Lamun ora salah kula rungu singaran pepatih atau senopati Banten ku Oh mas. ya. Sampean ke kosi namanya kecekluk. Keceluk kono ketelak. Keceluk. Wis keceluk sampean ku mas. Iya bener. Kosi sampai tenar. Senopati Banten sing duweni aran Pati Singa Barong. Ya mas ya. Bener. Mene ya kak. Ciraki salah gini ngomong. Pertamanya mah bener. Bener kan? Duduga singa barong. Ayo duduk. Pati singa raja. Oh Pati Singa Raja. Nah. Sampeannya kayak Singa Barong. Ngece bae bocah. Pati Singa Raja. Pati singa raja. Popo mas mau mangrunguning arane bae. Barang sekian weruh ning wonge langsung weruh ning wujude katon jinis ning ngadepan. Jenis dak kita gondruwo. Emang kita nih bahasa siluman jenis kuno. Salah bae kita mah. Salah ajan jenis. Ajan jinis. Nongkrong. Ya artinya wujude nyata ning ngadepan mata. Iya. Barang wis weruh langsung. Wong lanang jangning ya lenjang ya kuning. Coba kan. Lemu beli gering ya beli. Masya Allah. Pawakane sedeng, rambutnya ireng, kumisnya ireng, matane ireng, lambene Ireng. untune Ireng. Oh, termasuk kita ke anak putri wong negro. Buntute ireng. Woi, Dun. ari rambut mah bener irengku. Iya bener. Ya toli lambene ireng untune ireng karombongan cemani apa kita? Iku mang dul sing nyambung. Satu, Nek. Menang sih mang lagi ngalem. Pucaki lagi muji gini.
Aja miluan oon. Menang mandul. Kita nih penampilan. Oke. Delengen mandul. Apa maning? Wong lanang ko si doglong-doglong pantes. Iya. Ari wong doglong ku dawa mang. Dawa. Sikile, Dawa. tangane, Dawa. kupinge, Dawa. matane, Dawa. cungure, Dawa. lambene, Dawa. untune, Dawa. ilate. Dawa. Budel ya dawa. Berarti kita ke anak putune jenglot. Weh, Bukan kong kita mani. gila-gila temen sih lagi. Priwen man. Koplok. Ya, Hari tangan dawa benar. bener. Sikil dawa benar. Iya doglong. Tapi baka kupingnya dawa. Matanya dawa kung lolor. Lambene dawa. No. Kita ke manusia biasa kini. Ya weru mas. Ya segala-galanya aja dawa. Iku si Mang Dule nyerimpet yongan ga. Kira nyelipet pakai rantai beca temen gitu. Menang si Mang aja nyerimpet. Nenggak ke rano. Kita naku saking senengin dalang wong lanang kian ko. Oh. Dalangan wong lanang ko silang kapadane. Apa maning jen? Lamun diibarataken, Ah. dipadakaken Iya. karo artis-artis sining TV-TV. Mm-mm. Wis kayak aktor senior Indonesia. Iya. Terima kasih sama beli salah sampean gawe anak lanang. Coba gamang. Raine kayak aktor bintang sinetron. Wis ma aktor Iya. senior pisan. Oh. Wong lanang ki beli dibuang seusap jare padaku ya pada pisan. Persis. Pengen weru beli kayak siapa? Siapa jenok? Persis kayak Kaji Mandra. Langkah sing dibuang. Nasi goreng. Yang itakan. Bagian kaji gari mandra maya kita kuweru. Daga mandra kuraine rusak kayak kanan. Barangan nih. Pirang-pirang bintang film kuno. Ya akeh. Kesejadian bintang film laga. Oh, kayak film kolosal kayak. Nah. Oh, iya ningan nganggo iket sih. Iya. Iya yakin kelingan, Mang. Baka ana wong lanang nganggo iket toba. Kosi katon garange, Mang. Ampun. Wong lanang kian persis kayak bintang film laga. Oh. Kayak Satria Brahma Kumbahan. Subhan Allah. La ilaha illallah pangeran. Kasing dibuang. Lah kasih dibuang pada. Meni ya. Rugok nagano. Nopo? Jaga siraku sadang otak titik. Tutuga prama kumbahan. Kan ka baka bintang laga. Arane Brahma Kumbara. Brahma Kumbahan. Brahma Kumbara. Jangan gedikan raine pesu. Betul darahnya kertas. Kayak gombal sing ora dikumba-kumba. Hari ngomong. Maaf atuh Mas. Senoknya bocah ndi. Bocah gunung. Bocah gunung. Oli lamun isun kepengen kenal. Pengen kenal? Iya. Ya Oli. Topo jenengan munduk ayu. Arane senok. Iya. Isin. Anak apa isin sih? Pokok dipoyoki. Masalah aran masih ya dipoyoki dong. Soalnya arane blesak Mas. Ari aran manok li tadi masalah. Oh no. Dari pinter wong ngomong apa arti sebuah nama. Yang penting penampilan dan wajahnya dong. Senok ko Mas. Arane ku singkem. Bapak, Singkem. wong pengen Apa sih Kang? gawe aran paduga singkem. Ih, Kam. Dalah lu teglantem pok bapak nih ya. Masih gawang zaman pengen kini bocah. Dadi wong kuna maningan. Tapi beli apa-apa. Dadi senok arane singkem. Arane singkem dibeluk sedina-dinane. Oh, mung sa singkem-singkem Ih, masih anak aran lengkap. Oh, masih anak nama lengkap Singkem siapa jendo? Singkem setia ningsi. Ikap temu. Kemuyu. Dol. Weru mana-mana nek. Singkem setia ningsih. Dalanan nok singkem nik ke Ardila. Sampeyan sih mang di ke Ardila. Desirana ko tag singkem Widya ningsih. Ya wong aran paringan sing wong tua. Iya sih beli apa-apa. Tapi dibeluk ke singkem bae. Oh, singkem beli apa-apa. Emang senoknya orang tua laki. Ora Demenan. beli. Bener orang tua laki, orang tua demenan. Bener.
bener. Oh pada bayi. Maksudnya Ya pada karo diri isun. karo sampean. Iya. Sampeannya ora duwe rabi. Ora derabi, ora dedemenan. Oh, berarti sampean sekian lagi duda. Ah, durung pernah kawin. Maksudnya Kita masih perjaka kok. Kok kaget sih, Nduk? masih berjaka. Iya. Ya Allah. Angak penok. Mamang Dul. Iya. Wong wis keot-keot ku masih berjaka. Udah kublak kecot apa kayak keot. Yang kuah yang alote. Halo, tak cecek kita dong. Iya ya Kang. Temenan sampean masih berjaka. Pusung. Ya ampun mas. Berantem ya mas ya. Iya sih. Sampeannya beli payu. La ilaha illallah pangeran. Muni kaberan bukat warap naksir tuh. Tepot lekat itu sampai beli payu. Ya iya nih Kang. Iya dah emang kita geblok. Yak yang rumah tangga manok ya niat maya payu bae bukan wong edan bukan wong kemis. Yang itaken budak. Oh saking durung niat. Turung niat bayi. Oh durung niat. Masih pengen menempuh pendidikan. Masih nempuh pendidikan. Iya. Maksudnya Yang kakak kena nembe metu sing sekolahan bayi. nembe metu sing sekolah. Ah beli ngandel. Pusung. Nembe metu sing sekolah. Iya. Oh nembe pragat ujian ning sekolahane. Beli. Anu tak ngumpulaken tabungan harap dibagi tabungan. Orelok nabung. Hari konon metu sing sekolahan. Dangdan kursi. Ai sampean tukang kayu. Jangan ngomong gak Lah ya sekalian nih Mas beneran ada dingklik. Karo amben dipan. Iya. ngejak guyon bocah. Tadi bener sono ke orang laki. Ora, Lamun ana wong demen bakal diterima beli. ana sing demen. Iya. Tuh indane sapa sing demen ning sing kemas. Ning kene lah ke wong liyan cuman isun. Maksudnya Ya isun lah sing demen. sampean demen ning kula. Demen ning singkem. Temenan. Yakin. Sampean kan wong agung. Ngajan isun wong agung. Beli apa-apa wajar lan lumrah. Sing aran cinta iku rahasia. Tuhan wong ayu. Konon. Ya iya. Ya iya si anu nemang. Tapi apa iya konon kasampean demen ning kula? Emangnya? Kulane watir, kulane ragu, bokat cuman kanggo pelampiasan belaka. Curiga awakku. Curiga adalah perbuatan sing waspada. Tapi lung tulung curiga karo tempate ya Mas. Konon mas. Ya iya. Ya lamun bisa mah sampean demennya ya dibuktikan. Aja watir lamun bener senoken rima. Pasti kakang tak buktiakan rasa demen lan cintanya. Dibuktikan. Iya. Bakal arep dibuktikan. Mumpung ana sing nyakseni. Akeh sing dadi saksi. Ana bapak kuwu, ibu kuwu ligung elor. Karena bapak camat ligungnya keding bayi. Kabeh pamong desa ligung elor. Iya. Kabeh masyarakat ligung elore keding. Asing masih pada kumpul. Iya. Kanggo panitia lanang lan wadone. Sing wis ngoponi rombongan duwi warna. Iya sing masak, sing apa ya mas ya kabeh Iya. bae. Kin ana titipan surat bayi. Sing sapa je? Jadi isin yang surat mau jaluk lagu. Jaluk lagu. Jaluk lagu ping pitu kanggo